Nyuwun lali janjine dijoli Mbak Ika no. Oh ya, iki ya ora kalah apik suarane ya ming kalah lemu. Ah iya. Ya ora apa-apa. Ya izin karo Mbak Tatin. Ikhlas ora? Ora ikhlas, Pak. Ikhlas aku sing ngiklaske rasa kuwatir ora. Iya. Ikhlas. Ikhlas ya. Ayo padha-padha ibu rumah tangga galak dadi ikhlas ora? Ora ikhlas kok nyanyekke dhewe ngono. Men sempal cangkemmu. Ya iki. Tampani ikhlas kok. Tatin senyum wis senyum manis. Iya. Senyume palsu. Ati jupuk. Wis ben ra apa-apa diklaske ra apa-apa. Ya, kowe sing nyambut gawe nek nganti amplop iki tok dokok kono kok Tatin mentolo njupuk, wis aja rasa tok. Kowe sabar, kowe ikhlas. Sing maleske sing kuwasa. Oke. Siapa? Tengno wae. Monggo, kingko isih akeh banget kok. Pak Tom Bima iki le nyuwun Tatin apa jenenge iki Fragmen iki ya dileboni dit akeh iki. Iya. Ya, lali janjine iki. Monggo diaturake. Langsung. Bawani. Ya. Dina Minggu kang anti piye wis medun pirang kilo awakmu le olahraga? Iya. Napa, Pak? Lah ya sinden ki anggere muni awake rada keberatan sithik. Bobote swidak ana gagile do mlayu-mlayu ndi sing senam. Ha ya men ideal kok. Iya. Ben sehat. Nah iya, men awake iki ketok singset, ketok langsing. Aduh, aku kok wis swidak 5 iki. Iki kudu tak turunke 4 kilo. Oh iya. Wah, terus mlayu-mlayu nganggo kathok training. Heeh. Nganggo sepatu. Nek arep cepet kowe nyolongo. Oh. Nyolong napa? Ya sak-sake engko nek doyak warga lek mlayu mempeng. Kuwi medune cepet utawa nek sinden arep medun cepet ki jane gampang, langsung kuru drastis. Carane? Carane bojone kon golek bojone. Oh iya. Engko rak ngrantes pikire terus mengkari gak balung kalu kulitke sing lemu ming matane tok mlorak-mlorok. Iya. Yo aja ta, Pak. Pun ketok langsing dereng. Wis sip. Sampai iya. Jos. Alhamdulillah. Sukses berarti. Tina. Tina muni ngoyo Ben iso menarik penonton ki ya awake singset. Aja salah, penonton ki ora kabeh seneng wong wedok awake singset. Iya. Ana sing delok awake lemu malah wah. Wah. Iya. Dewe-dewe kok. Cepet. Jan cine ning sing lamis ya akeh. Iya. Lamis pripun? Lamis iki contone mergo bojone lemu terus nek ning ngarepe bojone, aku iki penggemar wong lemu kok, Mas. Ono. Niki lho. Anane Jersa maya pinter golek alasan aku wis ora
jan remangat. Iya. Ha iki ana girongan anyar. Alayong, alayong. Iya, Girongan apa? Ya ming tambahan men supaya gayeng kok no. iya. Ku anggere lali karo didak sikile. Alayong, alayong. Ya, mangga. Lanjut. Jan-jane kowe nek Matur nuwun karo Mbak Tatin. Nuwun Mbak Tati. Aduh, waduh. Nuwun nggih, Mbak. Ayo rupane iki serupa antagonis. Iya. Rupa sadis dadi iki. Matur nuwun ming raine iki ming medun sithik. Iya. Ayo ora apa-apa. Ya matur sembah nuwun. Ya.